Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wal akhirah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ala hadhihi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wala khusufa salat rati sultan al-awli allah semangat harikan kata usyam dan surah wala suha salat asyam wala sahib al-fatiha al-awdillahi syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim tumatang para alim, para kiai lagi asatil, ikhwan akhwat, khususipun sahibul hajat, ibu hajarat ini sekeluarga, lan ugi keluarga besar saking Bapak Haji Abu Nasor. Lan ugi datang pengurus yayasan perwakilan Kabupaten Brebes, lan ugi Kabupaten Tegal, pengurus Yamatin Yayasan Mahat Tarbiyatul Islamiyah Miftahul Jannah Kabupaten Brebes. Sareng-sareng kita maturaken syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang saged dipun paringi kesempatan angin kula bangan silaturahmi saking ikhwan-ikhwan dumateng keluarga besar Bapak Haji Abu Nasor sabadalipun piyambakipun selaku ikhwan ingkang sampun ngrihini dateng kula panjenengan mugi-mugi saat nika doanipun panjenengan dipun ijabahi dan tercatat sebagai dawuhipun Allah innamal mu'minuna ikhwah satemene wong mukmin kuwi satu saudara saudara akidah sing solidaritas kala wau tercatat wonten hubungan wonten ing alam dunia tapi dipun panggihaken sareng-sareng kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjang wonten akhirat lan ugi dhateng para aulia ilah khususipun dumateng guru-guru kita lan sebab kempale kula panjenengan wujud mahabbah shalawat ugi salam kita katuraken dhateng pepundhen Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi sebagai pengawal zikir sing hakikate amaliah kula panjenengan iku talqin zikir saking ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki supaya dipahami boten kaya ibadah-ibadah itu sebab latar belakang asbabun nuzul penaltinan iki awit zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pengisian kalimat thayyibah nikilah sing wujud keuntungan bagi wong sing kebuka hati ini iso gelem diterdoakan dengan Gusti Allah wujudnya wong sing tercatat sebagai wong sing enten tauhidin sebab pembayatan itu saking Kanjeng Nabi datang para sahabat niki ilmu negoyo niku dadi boten sembarangan sehingga saking oleh proses penalkinan niku wau merupakan wujud pengakuan Allah datang wong sing anane iman sebab napa Gusti Allah niku wis dawuh dikapan wong ngaku iman niku wujude pengakuan sebab lewat penjelasane Kanjeng Nabi ketika Gusti Allah ngaturake pengemut datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wujudnya napa ayat Al-Qur'an ketika beliau niku hijrah teng Madinah tahun kedua niku wonten ayat
dawe Allah qolatil a'rabu amanna. Ngendikane Allah niku sebab enten setunggaling sahabat Kanjeng Nabi, sahabat ketika beliau hijrah ke Madinah namine Abdullah bin Ubay. Ayat niki medhun qolatil a'rabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Sing artine wis ngucap sapa wong Arab niki namine Abdullah bin Ubay matur ning Kanjeng Nabi yen piyambake niku wong sing ngaku dirinya sebagai orang mukmin iman. Dan niki ayat medun rampung mature yen piyambake lan rombongane ngaku iman. Allah ngeling, nah gue ngomongi singarannya Abdullah bin Ubay aja ngomong yang iman, nong, kayak ini ku saksampunnya geling, nah ini Allah ayat niki medun ngucapok kulam tu'minu walakin kulu aslam, nah ini ngucapok sun islam sebab apa? Iman gue nang jerone ngati walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Mulane ngomong sing none nyong iman ditolak. Sebab ngomong dhewek kula gambaraken. Ana siji wong hubungan lanang wadon adon, padha senenge sama-sama cinta istri ya. Wadone iki ngoten lanange ngoyer iku. Turu bareng segala-gala niki jare sampean bojone apa dudu? Amin. Hah? Orang lain bojone sampean niku wong sejen, dudu kakang, dudu adi. Haram niki. Padahal wis pada senenge. Mboten dijamin wong pada senenge niku pengakuan wujud sing kaya niku bebas nasing asale haram hubungan dadi halal. Primen etika syariat pengakuan oleh Gusti Allah lan Rasule yen wong mau halal dibarengi apa-apa sampe turute. Barang waline niku ngijab siwat ucapan ijab diterima dening wong lanang calon mantune niku namine kabul nggih kula tampi jarene si wali kula ningaken lar kula nami Fatimah kudu diomongna anak wadone sebab bukan wadone loro yen ora diomongna sekakane Aisyah priben ora nyong to namung sampean Aisyah mulane kudu wajib diomongna arane lare golok Fatimah golok nikahkan kali sampai nami Ahmad bin Fulan kanti mahar niki kotan golok tapi nikahe nahar niki kotan kudu cepat ayo niku cara niki pengakuan niki sah walaupun mau sejen diturunnya apa-apa halal sama nuga nek golok gambarakan iman orang mung diakone tok sak durunge enten sing angkat wali ini. Begitu juga nang iman. Nah, ketika dawuh Quran temurun iki wau. Wau dipun aturaken Kanjeng Nabi lajeng aturaken pengertosan. Oh, maka dari itu anda-anda ini para sahabat perlu dianyar-nyari baru Gusti Rasul dawuh jet itu iman aku. Saiki dianyar-nyari. Ilang si ora, mung pengomongan kowe dibuktekan dianyar-nyari. Nek ngomong cakulo lelo, gak bising mau kau kusti cari nih para sahabat. Kita ngainyel orang kaya zaman saya kita kau ngainyel zaman ni kan jangan bisa sugeng mau nak kau ngainyel kok. Cerewet, keminter, niku. Sing akhirnya nek kulo niku dianggap urung iman. Lah primon lah niki pertanyaan sing ditakok akan dari para sahabat. Mula nih saya kita nyari-nyari. Lailah itu biasa, tapi lailah kebiasaan kamu itu belum dianggap. Sebab teori ini nang ilmu tauhid, kecuali ikraru bil lisan, niku wau af'alu bil arkan, tasdiku, benerakan fil janani nang ati. Ki ati gone ora iso dipuntingali sing weru Allah to. Mulanya ke pengakuan itu bisa diterima oleh Allah ketika Rasul memberikan penjelasan tentang ayat wau. Wujudnya nopo saiki lagi nu mau takum lah. Isilah ajarilah cara teori nang ilmu bahasa.
beda sing jenenge lakinu sebab mengandung unsur batin. Yang tarbiyah pendidikan mengandung unsur syariat, tapi yang mengandung masalah lak talqin niku pengisian yang ditalqin ruhnya, sebab makna dari hadis niki mautakum, maut, mati. Matinya itu di bidang masalah akidah, artinya dia hatinya tidak ada iman. Nah, mulane waktu niku penalkinan berjalan dengan teknis kaya para mursyid oleh nalkin maring para ikhwan muridi. Persis. Nah, wis kaya niku oleh talkin kutubu syahada, weruh sing nalkin sing ditalkin katon, dadi lewat apa ora sah. Nah, jadi makna mautakum niku mati neng ati ketika orang di dalam belum ditalkin, kosong. Mulane berlakulah waktu niku penalkinan. Mboten besok sing dimaksud mautakum cara segi bahasa niku wis pisae ngromo. Maut wong e si ana roe kumpul dadi saji, tapi sing langkah imane sing mati atine mautal kalu. Niki maksude kaya niku. Dadi panalkinan saat niku Kanjeng Nabi mari para sahabat, wong e si uri sing mati atine sebab langkah, lah niki lah baru tipe isi namanya penalkinan pengisian. Nah, nembung ijazah mindana tok sidi perkara amalia lisan sidi beda di over. Oh, ya, tapi ya wong talkin sejen. Mulanya buatan wani guru hikmang nalkin beli wani. Sebab harus apa? Seizin dari guru yang sebelumnya. Wah, ini ilmu hakikat. Mulanya sejarah ini kalau rembuk teng berikin terlalu panjang ringkes mawon ini kawau. Mulane perlu emen diakon imane harus ditalkin niku wonten. Lah solidaritas hubungan ukhuwah teng Quran jaminane wau cara nang to repot niku ikhwar. Lah niki merasa bela sungkawa ora mung ucapan tok praktek. Sebab nang alam barzah niku alam gaib. Kaya nang dunya ngoten. Dadi menawa kuburan ta dewekan iya. Tapi niku nang dewekan kuburane roe niku. Wa Allah Gusti. Sampeyan anggere ngomong kaya nek ndang ngandel kudune mati tole kaya ngowero. Dadi Pak Haji Bunasor ki roe ala barja ketemu si bulan kurang tergantung hubungane waktu urip. Mulane panjenengan ningali nang Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ngimami para nabi lan para rasul lawit Nabi Adam. Dek ketemu Nabi Adam. Assalamualaikum. Panjenengan Nabi Adam. Iya. Sampai boro-boro ketemu karo Nabi Adam ya. Ketemune macan dek kok iya. Lah, mulane kira-kira panter usah itu. Dadi wong mukmin diikat sehingga hubungan kula panjenengan di dalam ajaran tarekat selalu wau enten majelis doa. Manakib duduk dilaksanakan enten majelis doa. Niki cerita hati ketika semacam itu terasa sekali. Sehingga putra-putrane keluargane niki merasa butuh maring doane panjenengan sebab niki Pak Haji Abu Nasor lagi ditamoni roe. Otomatis sekian banyak yang dibaca kalau wahu sing dihususaken teng Pak Haji Abu Nasor kirima. Aja dikira raka arti ini dari hura-hura niku lho mulane kenapa wingi sesiarat yang almarhum saking sederek kita Pak Sano saking tembok lubung nggih dilalah wong nek niku putrane beli ngerti masalah kaya niki wong Jakarta natok loro duit tapi mbuh gegawa pripun kesetrum ning bapane dia jerit to nang anak-anak yang kepripet weruh-weruh njaluk tolong. Jaluk di manakib niki. Jadi manakib niku pertemuan rohani antar ikhwan itu sangat orang dibutuhna waktu nang dunia. Besok nang alam barzah alam mboten kaya niki. Niku ada masih. Nikulah mulai syarae kaya niku. Mulane insyaallah kenang ana akhire khususun ila ruhi. Sana ila ruhi ana paus mati dikirimi apa terima. Mulai anak wong nyelidiki ke apa ya apa ora pasang alat ya ora bisa ngel boleh dengan ing Allah ora bakal diweruna agar kabeh perkara kok iktikato kena wah ora adil Gusti Allah
Jadi anahat nang menyangkut tauhid iku perkara sing boten masuk akal. Apa wujude alam ghaib alladzina yu'minuna bil ghaib. Niki ora iso ilmune dikatokna ning manusa. Mulane garing ngandel apa ora wis kaya kota. Mulane ana istilah pertanyaan kubur. Niki kan alam ghaib teknike kepiye? Lah niku utek mboten nyambung, primen oleh takon, primen carane gebuk. Wah, disiksa. Primen oleh nikmat ya angel dianenang. Oh ya niku. Tapi agar wong sing oleh pitulung walaupun kaya napa niku namine mboten masuk akal tetap Allah buka pintu. Namine inayah wa ta'yid. Sebab yang kurpi tutur tok mantuk-mantuk ya tapi jurone ora iman tak artine. Bedane tengriku. Dadi hudan hidayah warna loro. Ana hudan waupun sebat dipun sebat dilalah. Dilalah niku dalan kewajiban sing pun sebat wau kewajibane Kanjeng Nabi lan diterusna karo al ulama warasatul anbiya terus penerusnya sampai anane dina kiamat berlaku dakwah mengajak-ajak. Tapi yang sing jenenge hudan yang nomor dua disebut inayah wa ta'yid niki boten saged menungsa nuduna. Aja mulai kita wang biasa Nabi Nuh bayar anaknya orang gelem iman kok. Kelingan buatan riwayat Nabi Nuh namine simpen lari ini An-an wah dijak iman suka melayu orang. Niku cerita nih anaknya yang Rasul. Sebab niku termasuk hudan-hudan hake Allah dipun sebab wow inayah pertolongan dari Allah. Lah kula wau kan sanjang kitab pinaruk pitulung wong sing ditemok nak karo musik sebab ora saben wong ati sampean ora sa iri hati ora sa bingung sebab niku hidayah warna loro sing nomor loro namine inayah yen wong kaya ngapa elmune dhuwur kitabe ditukuk sak gudang esi ora kamo yen Allah ora main pitulung ora bakal aja dikira wong Yahudi ora belajar Quran tapi teoritis toko kitab. Kita penumpuk Quran dan numpuk ilmu kiana. Tapi beli ngantel, orang butuh yang tidak payudok. Sampai beli ngantel, beli bertukuk-tukuk kitab sih. Kitab kiana, kitab betul, ngerti. Kita butuh yang berhati, kita persis ana wong alim, tapi deweke orang iman. Yang ngandel sih ngandel, tapi mau ngutek. Oh ya, tapi hati ini kosong. Ini sing dawuh mboten kula sing dawuh. Quran. Afara'aita man ittakhadha ilaha wa huwa dilengan kae wong sing oleh ngamal ilmu ne tapi ora nganggo tauhid nganggone apa utek kudu ya kowe lali ya aja dianggap ah bolane kudu ngaji pada bae potongan karo wong Islam dia tapi jero ne tok bedane langkah imane lha nek sing berusaha kula panjenengan selayo hak dari Allah yang put-put ina yang jaluk pitulung mugi-mugi ing dalam pertemuan ini rasa ukhuwah kita di dalam akidah ajaran agama sakit dan dosakan pengertosan dan keyakinan orang tua wakil kita keluarga ini diwain pengertian aja panjenengan tok sing gawe iman bojone gawe iman anaknya gawe iman ikhtiar soal terakhir orang gelem orang salah panjenengan asal kita punya tanggung jawab dan tak mulane mugi-mugi dirawat niki. Kalimatnya simpel, tapi yang hal niku kula diterusakan wong talkin-tikin manfaatnya apa sih? Walau beda. Dadi Gusti Rasul niku janji. Ngendika wirite sing andale Kanjeng Nabi mukung laila ngotong. Orang kicip. Kicip-kicip mentuk buru-buru anjo Kanjeng Nabi. Parik ni walipe. Pamanek kula ngelakon kicip Nawawi. Ya bisa Imam Nawawi tok. Bosali, ya si Imam Bosali. Dapat alih ya wis pol boro-boro si Kanjeng Nabi bayo orang. Niki wong ilmu taurik. Oh, nikulah membahas ilmu neng roh. Mulanya sakit memberikan kejelasan baik dasar Quran maupun hadis. Mulanya moga aja bosen-bosen. Mumpung esit anak tenaga kesempatan gue ngaji. Yang wis langkah ya Allah Gusti. Wong mesti ngelakoni kaya nih. Sipan urip terus apa langkah. Bulan ini kesempatan pertemuan wonten Bapak Haji Punasor sekeluarga ngengetaken datang kita
sing isih urip. Lemone satu saat juga kaya niku butuh doa maring wong sing ahli dunia. Aja dikira ora butuh. Lah niki wau kula gambaraken berarti Pak Haji Bunasor, kemudian Pak Haji Sano niku jerite ketampa. Wong anake sing nang Jakarta balik jaluk manaket. Bu seprentah siapa ora paham niki antara lain. Mulane monggo sarang-sarang kula panjenengan supaya dadi sebab eto keselamatan keberkahan kita. Allahumma amin ala fumikum wallahi wa fi tilakami tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala nabi lasim Muhammad wa ala wa salli taslim. Allahumma salli